Ngapa? Mangan peyek direnyek-renyek. Ngenyak yo ngenyak aja banget-banget. Alah. Iwak badar, Iwak bakar, iwak matane, iwak geger karo rasane. Saiki jaman idan kae. edan ora Kan tau. kuman lho. Sik to. Rasane iki lho rasane apa? Lho, Rasane peyek iki to. Tak kira lek apa ngono. Peyek wong sing dipangan peyek kok. Lah, Lah iya. iki peyek diremet-remet, minyak yo minyak tuh banget. Iwak badar ilang matane, iwak geger karo rasane. Rasane apa? Ya rasane Peyek. peyek. Tergandeng mau tebu. Dan terus Selak geger yo dan mlayu. oh. Nih. Sik. Masa apa kaya ngono. Guys, Pak, masak apa? masak. Ya kok delok dhewe kok ya. Oke. Muni kok yo cek lek adus barake nyapa. Lah kena radus kok. Mbok olokne adus perong, wis sendiri ra menak aku. Alah, ora dolan nek dolan ki adus. Lho gak lah biasanya sampean iki moro-moro dolan ngono kuwi lho aku ki. Jagane wong ndek iki meneng Magetan bae ning Solo. Ya iya ya. Kena anu Surabaya geger. Eh. Musi nang Mediyo. Ora, lanjut yang Madura klek bebek iya. Lho, Mak. Lah santanmu ki nyapa mbok godhog? Mau nak nganggur kalau ya apa. Wah, Gusti. Arep cara apa Mas? Gak apa-apa. Ora. Ya wis. Kita harus ditutup ngene guys, di presto jenenge. Perang menit. Pembok campur bumbu. Gak to. Iki santen iki tak godhog dadi ben anu. Ki cara iso buka wis sing bledos kata. Yo ora nek sing ki ngawur. Iya to. Ya kok sing bledos nek nyapa ya? Napa lali rat gua UAP sik ngono kuwi. Ngumpul nang dhuwur nang abi. Bukan. Mbok pinar tuku ngono kuwi ora tak oleh ya. Nyapa? Lah boe lek buka-buka ki ngawur. Apa reso mah. Iki lho wis suwean. Mak udah jeliki kok kelas. Mak yo butuh banyu, Mak. Bir. Banyu kuwi. Kedengeran ora masak nang Mas. Santai dong. Nah ya kok sama Apa ini bocah bringos ya kok. Sapa bojone? Jale deloki. Bojo kondi. Ora ngopeni bojo bringos. Tak kira ngopeni Kok bojo masak kok ora bringos. wis. Nek bojo bringos nyapa emang? Njaluk ingon, timbang ingon enggak. Bojo bringos ya penak keri kok. Heeh. Awakku nek baik bidun. Sak kocur iki weteng kutok. Ayo ki coba mak dadane. Coba pik-pik kon. Iki nganune Ini masak apa tuh sini? Ayat anu Gandul yo. masak Gandul jam. yang sisi. gandul apa ya jenenge? Ki ndang dijebol nang Kilawang, guys. Beto yo alon-alon yo duwite dindum. Nah, Jadi Mbak Am, Apa? gelar karpet Mbak Am. Nah, Gelar karpet di depan. Ini apa tadi? Dua ini. Iya, dua ki. suka sampun iki. Tiga sih. Mama pon neh, kok yo rontok entek. Ajiku kok yo Lah piye? yo ora apa-apa. Ben resikno. Eget ya. Karpetnya tinggi, tinggi biasane. Iya. Iki kok telas. Endi? Saiki ya. Tak golek. Sapune iki. Endi tau telus ora telus kok. Kilo telus. Iya iki bareng. Apa Wes. Mbak Api? Santan. Santen karo manci. Cek Mbak, kan dhuwur sik ke dijleber anu nang ngis apa ki karpete kan. Tak ndak iki. Lah kon. Iki ta yo iki.
Heeh. Kae lho, Mak. Ini katanya lagi enak tuku. Oh, gak. Jembeng, Bang. Tergandeng mah tebu. Ora dijembeng ora iso. Waduh. Kebat. Mandek kok. Kan mandek boleh mah. Ya pira mandek. Terus ae kok. Wis sak menit tok to kita. Tergandeng mama tepu. Geger ayo ndang ayu. Piye kira ngetokne aku gak iso. Kira iso. Ono ngetokne. Oh, gua telek, Mbak. Kopi itu. Telek cilik adik. Ireng-ireng gorengan kopi sama ganteng anak sapi. Oke, nanti senti. Ngarepmu lho, ngarepmu. Gon sikilmu jempolan lho. Sikilmu jempolan kok ana lho. Lah, kuwi ta. Betul, karena besok. Enggak anu wong. Yo, Enggak ngene. paket lagi. Paket lagi kepada Zainal Ahmad Hanani. Napa paketnya, Boy? PT Dipo Internasional. Oh, nggih, Mit. Kalau foto ya, Mas. Mit nggih. Terus Mas. Buatan. Buatan dengan PT. Oh, PT kok. PT kok. Tipu apa ngono? Anu, STNK. Bisa iki gasen. Jadi, Nek nyemot piye to, Pak? Wes kuwi. Akhirnya songkakne kuwi kira-kira. Nyebut iki diparani medhun saya to. Eh? Dicanceng iki diputer. Kaget aku. Nah, Lah kayak sambledas ngono kae nyapa ya? biasanya kasih ra bener bocor. Oh. Iki mbledas no bayi, Mak. Gawedi ya nih. mosok. Iya. Gawe kok ro. Ya roh ning TikTok ku akeh no. Iya nek mbledas dewok. Yo, gue aku deh. Sak anu niku mbledas. Nyolot. Ini kok. Dene aku wedi kok ngene iki. Iya. Lho, Saminah nanti ya. kenapa? Tuku godhong. Saminahnya men. Mana? Oh, yo minan. Ampun kaget. Lapak loro mae lapak. Oh, benise. Nek banyu. Kaelo. Aku yang mobil. Ning aku akal lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, selamat sore. Hari anu. Hari apa? Hari Sabtu. Hari Sabtu, bener Mbak Am ini. Hari Sabtu bener Mbak Ami kok pinter tuh Mbak Am. Alah, Pina. Oh, iso. Nak rumah lagi kodok murah nang Lah, kok kodok ngorek nyanyi iki sing ada apik. Apa liyane kodok ngorek? Liyane kodok ngorek apa? Oke guys, kali ini Mbak Manara bersama Makku bersama Mbak Amanah mau membuat Masak Sego apa, Mbak? Sego apa, Mbak? Masak gandul kon. Apa teh? nasi Nasi gandul. nasi gandul. Cara Jawane guys, nak wong kene masak opor ngono. Tapi beda. Bedane kasih bumbu. terasi tok. Ngono. Iya jahe. Nasi gandul itu khas mana? Kasih kono lho kulonan. Mbak Am kok kukur-kukur karo ngene. Tapi aku gandul rumah. Gandul aku. Iki ngene lho guys, bumbu niki enek laos, yo jahe, Nah. terus kencur. Sarene iki wis dikai apa ki jenenge? Bumbu teko kono, guys. Matur suwun nggih Mas Vicky. Iki mau tak masak karo makku, tapi kok sik saurunge masak. Iku brambang-bawangnya diirisi, Mak. Digoreng. Nah, kita kesini dulu. Dari Dicuci tuku guys, apa? dicuci bersih, musangan Wes kok. wes. Oh, wes. Cakekno bulat menutup laos jahe. Menurut Mbak Am. Gitu Mbak Am. Ya ngene iki guys, diiris-iris terus sampai lumpur terus mari ngono terus di anu guys, ditaruh wajan, digoreng, digosok, Iya. jerus. Jos. Kayak lambene Mas.
Tak kok ngono kaget kabeh. Ayo maaf. Ayo. Ini berapa goreng apa ora iki? Jadi iya kudu niki saiki iki kayak brambang goreng guys. Totoke yo nyampung-nyampungan nggo manis-manisan lho. Yo. Enak masak piye? Aku ta. Enggak aku mitin Royko wis kuwi tok arulang Sampe lawe nak masak nggo Royko tau diendos ora wis. Diendos karo Royko. Hah? Gak diendos Royko. Rugi ya. Satu Ajinomoto sampai besar, sampai kecil, sampai cepiruy, sampai gede. Gak diendos soalnya. Dan rugi parkiran masak enggak ada. Lah sing rugi kayak sing masak to. Nak rene iki ya ra enak, iya ta? Iya. Kok jangan Tapi lupa nanda biyen gula abang tok ae wis sedot enak. Ya, Lah Mbak. saiki cemplang. Mak enak terus saiki. Saya guys, aku tak Nah, anu, saiki aku tak tuku anu ya, Mak, minyak ya. minyak apa? Lah sini ngene maneman kuwi gudi ya. Lah botolan cilik kan gak enak to. Entek kabeh tak wewe wong. Sik ya guys, aku tak gole Pak Jiran sik. Nek wong awake dhewe gak ngenge. Lah yo goblok ya. Goblok. Kira apa tapi Ya nek tere ya nek gobloke. Iya. Lah iya. Pokoknya jangan lupa ya guys, kalau masak dikasih Ajinomoto setiap hari ya guys. Ajinomoto. Cak mangkok. Nah, aku 5.000 kalo. Anu ae. 5.000 guys. Aku ya sak pethuke, Mbak. Nek rentengan ya tuku rentengan, nek sewuan tuku sewuan, nek 5.000 ya 5.000. Saeneke. Saeneke duit maksude sak gaduke duit. Kan serba dindul lho, Mbak. Lah iya. Lomboke saiki wis rada medun, ndek botoke rada ningkat. Ben ke 110 lho. Lah iya iki wis rada medun. Wis 80. Aku nak ngono, nak munggah nganggo banyu. Lah barang nak lombok gak iso. Basah. Lah iya. Ya larang. Aku nak mati tak colok. Iya. Lah iya. Aku nak lombok hari iki ya tak kum, bar tak kum tak bersih terus tak blender. Oh ngono. Iya to. Buka Lah lomboke gareng iki tuku apa lan gawe dhewe? hotel. Ya wis. Nah aku gak tahu lombok gareng. Ala aku tak kei telu, papat. Aku lomboke terus Imu aku malah nyambel lombok gede tok. Lah tak nyambel. Iki koyo landhep ta kok dhewe. Nah, family bareng yen. Family kok. Ya duwe tomat nang kulkas. kayak nentak. Tomat akeh kok. Ora nek. Bosok ke saya. Setengah kok aku. Ora nek. Kok blok kok arep masak kok blonjo mider ae. Eman-eman guys arep tak buka sing iki guys. Ya wis aku buka ya ta. Ya iya. Ini lho yo jeneng ngono yo. Ini. Wes oke guys, lanjut guys. Ya iki brambang goreng. Oke. Kabeh nih. Goreng kerupuk. Saiki ya. Ya saiki ya wis. Aku waireng. Nek turang kok kayak Mbak Am. Aku teh jelantah teh. Ya gelem apa ora? Wah, Gak. aku wis Tenane. Engko di nganu diutuhne dimplungne, jangan. marai anu nak jelantah kireng kaya aku. Enak utuhan, Mak. Mungkin pedes. Oke Mbak Am, kowe tau masak ini iki? Tau masak apa? Gandul yo. Aku Nasi gak tahu. gandul. Gak tahu. Nek. Masakku nasi goreng tahu. Terus Terus nasi sego mendingan kuwi. Terus? Sambelnya tomat, kok piye kuwi tahu.
Kapan-kapan Bang kon ning kene kon geren sego apa piye? Ayo ku masak ning omahe Mbak Am ayo. Mak tutuk tangane dhewe. Ih, rasane. Mbak Am iso guyu to nyam Mbak Am. Ngenyek iki Mbak Am iki. Nyak, Bang. Kurang ajar. Jan kurang ajar tenan. Ya harus tidak abot. Nyaru rokok. Lah rokok. Ayo. Ge Facebook yo semuanya yo. Salah ya. Jawa kor ngene lho kok tangan. Ya Allah. Aku kira nya apa saiki mesti guyu aku. Lah mergane. Lah aku nang sawang yo ngono, anu apa saiki lho yo guyu. Ngono. Terus Mbak Am ki sugih guyu ge. Tekno sing digocak manuk aku malah Yo. guyu kekel-kekel. Manoke sapa? Mbok kucar manuk sapa? Ya wong bocah ngono kuwi. Ya manuk iki manuk apa? Cak rawa apa manuk prit apa manuk utuh? Tapi kira-kira Mbak Am pengen manuk apa ora? Ora kanggo apa? Aku nggon guyu tok. Tapi gak pengen. Ah, tinggo apa? Aja gitu. Ge ini udah kemerangsang. Teraku guyu ae ngene iki kok. Apaan tuh pakai dulu Iris. Oke guys, ini mama lali sotele yo, yo sasa. Sotel Mbak Am. Yo tak cikokne. Sotel litalitil. Kena patil kok. Pate lele kotel. Lah. Oh iki di arep di kilo enek ngono yo. Apa iki jenenge? Jibuk komah ya. Kok mbane kok menarik ngono. Menarik. Boleh gue di arep enek lho Bang komplit. Kene. Ya. Tibane ada lagi guys. Iki dia tuku karo gak adoh. Dibasek iki. Seto adoh tuku ideng jaluk pilih di. Iki kerupuk kok gak Mas iki guys iki. Goreng kerupuk daging. Anak dong itu lagi. Lah kayak tak buka itu kok selek-elek kok. Aku menang jikok pamot. Terus Gak sentel lali. lho. Terus tak balik nih nang aku terus kental. Piye. Punya asisten aja kayak begini loh. Mbak Manara. Lah. Oke, tuh. Iki jenenge kerupuk daging. Mbok daging apa? Udah boleh. Daging sapi iki lho. Danil. Danil sik tak cipan. Mae meruangsang kudu ndak mangan ae lho. Tak coba ae kok nak lemu coba ra Yo. rasane. Anjul. Urung teko telak. Urung teko telak guys, dari mae guys. Mantep legi manis, gurih, asin, mantep. Saya pengen masak-masak karo Mbak Manohara, silakan kesini guys. Pokoknya kerupuknya jos, terima kasih. Tapi dua rata dhewe, mergo kan masaknya apa dhewe karo. Iya. Jadi kene kan Itu M. Dikane lampu nih. Apa masak jangan asem. Kok jangan asem Jangan lah. duwe jangan asem kok. Mau malah. Datine gak tuku, gara ramban. Mau. Kok masak jangan asem ae. Kok mesah. Sama itu ya. Engko suwe-suwe Mau ramban. engko suwe-suwe kecuten. Sekali-kali masak sop buntut. Lah, ayo Mak masak sop buntut ayo. Yuk. Yuk, Mbak, Epo. Masak sop buntut, terus Nah. apa wis jenenge rica-rica kambing, Nah. udanil. Apa engko gawe konten nyolong pitik tanggane terus dimasak. Gak piye nak. Ya ora apa-apa kok digepuki kan ke aku. Mbak Lin nunggu amon Mbak Am kene lho, ora apa-apa. Lho, jare entar mentok musan. Wis gede nek. Nek pentek. Oke, gampang kok dicari-cari no. Aja mbok dan ya pironan. Napa tuwek? Napa tuwek? Ora Kok 50 to? 30. Ora, iki kok gede kok.
Kok setahun nang Aku tak mentok maka aku gak tulian. Nggak marline rupek kok. Mbak kowe nganu nek ini caca garangane. Mon, aku doyanku jangan asem aku wis gak apa-apa wae. Rica garangan gak gelem. Moh. Iki lho rasane enak ora? Lho. Wis kuwi Oke iki lho kerupuk. Moh wis sita aku wis semut moh. Lho. Gak doyan panganan enak iki deh. Sampe rasane daging kok rasane. Tahu tenan, Mbak. Moh, sita aku semut aku. Mbak Ami ngono lho pegel aku kayak mangan apa-apa mau. Guting aku. Aku gak aku cemplung nang kene kok video nomormu. Umur e. Iya. Wes. Dagingnya kan mas adik satu loh. Bisa ngadeg nih. Mbak ini ngadeg nih. Ya, kata ya. Nang Solo balapan. Balapan di stasiun Solo. Dibalik-balik. Ya stasiun nungkai stasiun. Medot ya. apa nih? Pedang. Bu. Bawane arep ngetok. Nggak butuh kabel lah. Ya sang. Yo ben urusan itu Oh, sing apik. Lah gon ku kan malah nang dhuwur ngono kae, dhuwure anu ngono kae, piye nak nebas iku. Menek. Kae anu kae lekno tapi Yo tapi ben wates terus dhewe. tapi wates Iki tanggungan. Iki kabehnya ya, Mak ya? Ada. Loh, Ya, masalahnya yang gorengi. Sopo? di kabehnya ora. Lah nek Mbak Amel tenang karo ngenteni ya. Wah, aku gak nimo. Mau gak nimo. Karo mangan ada lagi. Ini aku ora gak nimo. Itu ikan. Kayak ikan coba. Iku kaya kerupuk ikan, Mbak. Tapi gawe daging. Enak. Paling kalbu nih kok sih. Oke ya ikan ingan daging itu gini. Yo nek mau soting ya sisi petengi ngono. Apa kae? Nek, Apa deket mang? gua piye nur aku. Apa nih? Dijamur perang. Bu, gak. Ada 10 menitan. Yo luwe to dagingnya. Silakan ini. Ya tak apa ben setengah. Apa pengen nang kita semua. Sing gosek to. Apa bobot. Ini pateni nek no. Pateni gorene. Aja dibuka ya. Terus guys, kiai kerupuke. Mbak Am tak tujuane. Aku